saben malam Jumat ahli kubur mulai neng omah kanggo njaluk donga wacan Quran najan sakalimah. Lamun ora dikirimi banjur bali brepes mili bali nang kuburan mangku tangan tetangisan wasalim dan kebacut temenan ger anak turunku kowe ora wirang mangan pondo tinggalanku lamun aku bisa balik ning alam dunyo bakal tak ringkesi dunyaku sing isih ana wasalinda wacan Quran najan sakalimat lamun ora dikirimi banjur bali brepes mili bali nang kuburan mangku tangan tetangi.